Eh, ini kami wakili teman-teman ingin bertanya dan juga mohon penjelasannya tentang surat Al-Hadid ayat 22. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha. Inna dzalika 'alallahi yasir. Tidak ada bencana apapun yang menimpa di bumi dan pada diri semua makhluk, dan juga tidak akan bisa menimpa dirimu kecuali telah tertulis di dalam kitab Lauh Mahfud sebelum Allah mewujudkannya atau menciptakannya. Sesungguhnya hal itu mudah bagi Allah. Mohon penjelasan dal kula aturaken. Alhamdulillah Rabbil Madrasun. Pertanyaan. Kalau kita kaji dari situ, jadi apa? Ini belum terwujud. Awet iki mang melaku belum terwujud, belum ada. Jadi gimana? Nek sekabian iki mang gurung ngono. Bareng ngoten dienekne kalih Gusti Allah. Lah wujudne kaya ngono. Ya sasire Gusti Allah dadine. Diwujudne penak, diwujudne angel, diwujudne gak penak. Jadi pripun? Sekabiane apapun yang terjadi di diri kita atau alam saisine. Jadi sasire Gusti Allah. Cuma kadang awet dhewe sing mengada-ngada. Ajane ya mengada-ngada ya kono dhewe sing ana. Iki mlebu rene iki ngeri nek iki. Lah ngeri tenan iki ngeri. Lah ngerine piye? Ngerine iki mang nek sakabehane wis atas nama kono, awet dhewe gak enek. Fi'li awet dhewe ya kono sing gawe. Sing lakone ya kono. Ucapane awet dhewe ya sing ngucapne iki kono. Pangrungune awet dhewe ya kono. Pandelenge awet dhewe ya kono ning Gustine. Rupeke atine awet dhewe, bingunge awet dhewe ya kono. Lah temen iku wau kersane kula jenengan apa? Sadar. Karena semua kembali ke Allah itu. Apapun yang terjadi, apapun yang kita dengar, apapun yang kita lihat, itu atas kehendaknya. Karena apa? Sudah dijelaskan tadi, tertulis ana ing Lauh Mahfud wau. Nah, nek kono gak bisa menghindar awet dhewe, menghindar ning dia. Nek kono wis tertulis awet dhewe macangkruan kaya ngene, tertulis. Kaya sampean iki mang sebagai pendengar tertulis. Kene sebagai sing ngomong tertulis. Nah sekarang piye? Ya meneng.
Menang mulu tertulis nek kono. Dan wis nek koyo ngono, engko atimu wis gak sundone kalih Gusti Allah. Apapun yang diberi, mbuh iki mang wujude seneng, wujude gak seneng, wujude iki rejeki, engko wis gak maido meneh. Ya karena apa? Senengmu ya kono sing ana, Gustine ora senengmu ya Gusti Allah. Sehingga napa? La ilaha illallah, ora ana pangeran sing patut disembah. Iku maujud illallah kejaba Allah. Ora ana perkara sekabehane alam dunya sak sini sing wujud nggih namung Allah. Nah sekabehane Allah. Nah sekabehane Allah. Berarti pripun? Obahmu ya zikiri, malingan. Omongmu ya zikiri, krungumu ya zikiri, menengmu ya zikiri. Nek kula jenengan pun difahami ana ing ayat iki wau. Sehingga kula jenengan ya enggak lepas muji maring Gustine. Adi yo enggak lepas sangka akbare. Awake gak lepas sangka ngegung ning Gustine. Enggak lepas sih. Ya karena gak iso lepas. Nah, selama iki rasa rumangsa ya sangka kono. Adik ngomong bener ya sangka kono, ngomong salah ya sangka kono. Nah, sehingga apa kono sudah enggak ada penilaian lagi. Wis gak penilaian, berarti piye? Wis gak prasangka-prasangka awet dhewe nangone liyane. Lah kenapa temliku wau ning Loh Mahfud iki wau sekabehane ciptaane balik ngono. Sekabehane alam. Sekabehane makhluk. Nah, sumbernya dari itu. Nah, wis kaya ngono. Balik mana yo la karfon la kalamun la sautun. Kate muni piye nek. Nah, sehingga nek kula jenengan belajar ning hakikat sehingga menunjukkan jati diri iki lho Gusti Allah. Kamaling ngono. Nyuting ning awake. Niku apa ya salah? Nggih mboten. Anak wong ngeyel, lha iki yo kersane ngono. Anak wong ki manut yo kersane kono. Lah, ayat iki lho digawe nyadarne awake dhewe. Ayat iki wau dikemahami awake dhewe. Nek temliku wau awake dhewe enggak lepas sangka Allah. Awake dhewe yo gak lepas sangka kudrate Allah, awake dhewe yo gak lepas sangka iradai Allah. Betul lepas.
Sampan ngeyel ya sangka kono, sampan gak ngeyel ya sangka kono. Piye katene? Sampan iki mang ngatur ya sangka kono, ora ngatur ya sangka kono. Sampan sakarepe dhewe ya kok kono, sampan ngikuti ya sangka kono. Nek sing ngrasakne ya panggah kene. Sing ngrasakne. Wau nggih kopulnaturne mumetmu ya Allah sing nyiptakne mumete. Grunjelan ning atine iki ya Gustine sing grunjel. Awake di ngelokne wong iki mang ya Gusti Allah. Adik iki mang dilokne wong iki ya Gusti Allah. Keterangan sangka ayat iki ngoten. Cuma bahasa temen niku wau ning alam loh mahfudnya itu. Redaksinya semua dari Allah. Nah kalau wis kayaknya golong-golongan sudah nggak ada. Lah mula sangko iku kaya dene adik mang enek penyakit mampir ini. Ya Allah jenengan angkat. Apakah salah? Betul. Karena apa? Allah kiambak niki wau sing daleh ning kene. Lah Allah kiambak nggih sing japut. Lah ngeten ta? Yang kadang adik mang terjebak kali kalimat. Terjebak ning pikirane dewi-dewi. Adik mang sehat ya kok kono, adik mang loro ya kok kono. Lah sehingga apa? Balik ning surat Ikhlas kul huwallahu ahad Allahu somad. Kan balik ngono. Semua ciptaan iki wau gumantung ning Gusti Allah. Ya krana Gusti Allah iku wau sing redaksine. Kembali ke Allah semua. Awake iki mang ngeningne ciptane ya kok kono. Adik iki mang ngobahne ciptane ya kok kono. Lah kurang piye nih? Sehingga kaya makom loh mahfud niki mang. Cara ning ondone iki dhuwur lho ondone iki misal. Gak ndekne. Lah karena apa? Sekabian iki lho wujude Allah tenan. Bu iku sampan ngaku apa gak ngaku iki wujude Allah. Sampan ngrasakne gak ngrasakne iki wujude Allah. Sampan paham gak paham iki wujude Allah. Nah, surat niku ngoten. Ya diwaca tok gak temu-temu. Maksud iki mang piye? Karepe piye? Tujuan iki mang apa? Nek pun ngoten, nek sekabiane kembali ke Allah,
balekne ati ki mang wiritan ya Gusti Allah sing ngresani. Ati mang gak wiritan ya Gusti Allah sing ngresani. Lah Pak Sodip duwe anak piro lah Gusti Allah sing ngresani? Ya Pak Sodip. Lah nggih. Gusti sing ngresani. Anak Pak Sodip titipne nggone liyane iki lho Gusti Allah sing ngresani. Itu kersane Pak Sodip. Itu Pak Sodip. Barang ngoten Pak Sodip damel malih iki lho kersane lho. Gitu Pak Sodip. Lah, nek wis kaya ngono. Terus kale kan dijenengne iki mengapa? Biasane wong kan gawe mantra, iki tanpa mantra. Tanpa japa. Ya kenapa pun wujud sedayane. Mantra japa iki angen-angene awake dhewe. Iki mang rasane awake dhewe. Nek sedayane pun wujud ten mriku wau, duduk rasa, duduk ning pikiran. Lamun iki, ya ta. Padahal kan ya nek angin sing ngerakne. Gak terima ngamuk. Gak apa-apa ngamuk. Sapa sing dibisu iki? Biasane iki. Kene sing dibisu. Gusti gak enak. Lah karena apa? Dan mriki ana ing Lauh Mahfuz iki makom fana. Punan. Niku makom fana. Sing gua awake iki mangke enek sing wonten iku Gustine. Dipun wajahi. Nggih. Lanjut. Lanjut. Lah sampeyan adike medaran. Wis pirang-pirang taun kaya ngono. Lah asline iki ning kene. Sing bedino sampean maca, kan ngono. Tapi gak paham. Lo gak paham ki lho. Sing gak mahane Gustine. Wong ki mang ngerti, paham, sing mahane Gustine yo. Nah, sehingga apa? Temniku bener-bener temniku ana ing kefanaan. Sehingga fana gak aneh-aneh ajane. Wong fana iki ajane ya duduk kalimat. Duduk. Adik mang ketarik ning alam iki mang bukan kalimat neh. Nah jeneng kalimat iki mang jenenge wong ngaku-ngaku fana. Lah nek ditingali saking niku wau. Ki elek jenenge manunggal ya enek lho. Betul wonten. Sehingga apa? Ingsun kono iki mang sekabehane alam donya sak isine. Sapa? Allah. Dudu ingsun dhewe-dhewe dudu. Ya karena apa? Wong sekabehane polahe kono. Sekabehane karepe kono. Sekabehane yo kaleme kono, sekabehane samake kono. Sekabehane basore kono. Lan dia awake dhewe. Kene. Nah, niki kan penuh fana niki pun.
Kayak sampan mangan lho sing ngrasakne kono. Gayel-gayel. Lah memang itu gak enak ya. Memang itu gak enak. Isa ya Pak Satya. Nah, ning kono lho. Sing apa? Adikku wis gak enek kalimat meneh. Gak enek bahasa meneh. Kenapa habis itu? Dengan habisnya itu, iki jenenge fana. Gak ada sudah. Sehingga dene apa iki mangruh gunung bledos ya man dikresakne bledos. Kresakne ngono. Ajane adi iki gumun ya kono sing gumune wae ngono. Ya wis kabehane kono ndi awake dhewe. Mboten wonten wajahe. Nggih. Wajahe rene wajahe. Wong kabeh wujude Gustine. Nggih. Iso meninggi Gustine. Dewan wajahe. Lanjut. Saking penake. Lanjut terus iki. Lanjut. Menawi kalimat lintune dari lintune wajahe. Mboten wonten. Wonten ya. Wonten. Karena temen iku pun notok iki. Wis gak iso gayuh liyane neh. Lah kenapa gayuhmu lho kono sing gayune ngono. Halo wajahe. Ben keterakne iku wis gak ada apa-apa. Tapi opak ije dipangan. Opak ije dipangan. Nah, tamu iki kan balikne ojo dideleh ning pikiran. Kita kembali ke diri kita. Kefahaman wau ojo dideleh ning perasaan. Lah kenapa? Nek jenengan deleh ning kono, dadekne kok sakarepe dhewe. Kabeh kersane Gusti Allah. Kangen ngono. Iki mang kudune wong kersane Gusti Allah. Rusak iku. Rusak engko tatanan. Ini gak wani. Gustine apa sing gak wani? Petuk kancane sing kendel. Jotosi. Nyapa mbok jotosi? Iki ya kersane. Langsung sing komburi palu ndase. Duh, lah kok napuk kok malah mbok palu? Iki ya kersane Gustine. Karena kono ati kudu ndelehne sekabehane. Ning ngakale lan ning atine. Meskipun sedaya niki kersane Allah, sing ndelehne ya kersane Allah, sing didelehne ya kersane Allah. Kalau sampean angen-angen iya kersane kono, sampean gak angen-angen ya kersane kono. Lah nek kono wis kene jenenge syariat ki enek kok. Jenenge marifat kene, hakikat enggak ada, tarekat enggak ada. Kenapa? Semua Allah ya. Piye katene? Kalau sama Allah,
Ya kenapa pun wujud nih. Nah, ini kembali ke tatanan. Nek tem niku mungkin nggak ada tatanan masa niku, nggak ada. Wong tatanan dhewe iki ya balekne ya Gustine kan. Enek syariate ya Gustine lho. Ade ya kudu ngerti nek kono. Enek torikoe ya Gustine, enek hakikate ana ing marifate ya Gustine. Padahal gak doyan mangan. Ki luwih ngeringah kan walingan. Lah nek kono lho awet dhewe ajene wis nek kono ning Loh Mahfud nek kene wis berjumpa wis. Wis berjumpa ade. Lah berjumpa kaya ngene piye katene? Dadekno apa? Ana perubahan? Ora enek. Ya panggangin. Ya karena kan dhisik awet iki mang pengen golek Gusti Allah, pengen cedhak Gusti Allah, kan ngoten. Sehingga wonten napa niku wau, kelompok tem niku wau carane nginjen Gusti Allah seperti ini, seperti ini. Loh, kita sudah berjumpa dengan alat itu loh. Dalil niku udah berjumpa nih. Nah, berjumpanya apa? Mbak kalimat boten, wis kena apa-apa. Ya kan? Jarine seneng, yo nek. Jarine susah kene. Iki mang opo iki paling ngono. Bingung nek Gustine. Ayo sih bingungnya Gustine kok. Dewan Pak Yono. Ngono golek ning gua-gua barang nyapon. Kom-kom ning kali barang iki. Panggawane kom-kom. Sing digolek dek Gustine iki makhluke. Sing luwih sangar neh makhluke. Lah itulah perjalanan Nabi Khidirnya itu. Tumuju ana ing arus iki mang. Lah nek kula langsung ke sumbere. Terus kating lakon apa neh? Enak tujuan. Mboten wonten tujuan. Sing gak ada tujuan iki mang Gusti Allah, dudu awake dhewe. Ngoten. Wong adike cuma alat tok. Sing obane kono, sing karep kono. Boten but tok. Lapanan ya cenut-cenut. Wong sekabehane iku ngono. Yo sampean ngomong ngono lho Gustine. Nah, Piye nek? Sampean sambat cenut-cenut yo Gustine. Ya kurang piye nek? sampean karo nyonya sedut-senut ya. Lah tambah itu kan secara otomatis iya. Pikiran, hati, nafsu iki lerem sedaya. Nggih, Pak. Kula gandeng malah mboten saged, Pak. Gandeng gak iso. Lerem sedaya niki. Lah temen niku kan kula jenengan masuk ten alam niku.
Ora ning jopo ning jero malah. Wis kene rasa apa-apa. Lah kaya dene sampean mangan ngono, wis gak rasane iki. Tapi yo mangan. Ngombe yo wis gak rasane. Dewen wayono. Guyu. Sampeyan ngonone dalil cita engko ben seimbang, engko ben gak ning kene terus. Ajai. Ngoten. Sing lakon iki mang nang menungsone. Nggih. Kan kita kembali ke Loh Mahfuznya, kembali ke asalnya. Supaya engko mentah sangka kono lho. Sing kembali ke hilire gimana? Kok ngesakne, kene nek kono terus ngomong-ngomongan nganggur kabeh. Nganggur kabeh engko. Anu mawon. Apa niku? Sing pundi Pak Cai? Arot 11. Nggih ben gak manggon teng mriku. Nanti kan rekreasi manggon kene ya. Lahu mu'aqibatum min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Innallaha la yuwayyiru ma biqaumin hatta yuwayyiru ma bi anfusihim. Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalah wa ma lahum min dunihi miwal. Baginya manusia ada malaikat-malaikat yang menyertainya secara bergiliran dari depan dan belakang, yang menjaganya atas perintah Allah. Sesungguhnya Allah tidak mengubah keadaan suatu kaum hingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka. Apabila Allah menghendaki keburukan terhadap suatu kaum, tidak ada yang dapat menolaknya. Dan sekali-kali tidak ada perlindungan bagi mereka, bagi kita semua, selain Allah. Kon balik dah. Wis gak foto yang mbek mang. Wis balik nang awet dhewe ta. Dewen mak gojin. Kon balik. Sing ngomong gas. Gas pol rempol. Gas pol rempol. Aja Dem?
Gede-gede tinggi. Asik ya. Nah kan ini jadi pengen kita harus ada ayat di situ yang menjelaskan ciptaannya. Kan tadi yang pertama apa? Yang menciptakan. Iya. Nah, kenapa kalau kita nggak kembali ke gamane apa nih ngene Syariat. syariat. Lah kok gene apa-apa gitu. Nang sakne jenengan sedaya. Nafsune meneng ya. Nah, dengan ayat niki wau kan niki wau dari dalam ditarik. Nah, bisa keluar. Nyatane lah ya beda. Wis gak muni wong kabeh kersane Allah enggak wisan. Wis balik. Nek wau apa? Ngeri ya. Ngeringet. Ngeri ya. Dewe Pak Jatin. Jadi kan kita harus ada 2 atau 3 nanti yang bisa. Yang pertama ini untuk ke dalamnya ini, ya kan? Dalilnya itu. Setelah itu kan, ya terus di dalamnya ada apa? Nah, nek kono iki mang aja ning jerone tok. Kayak kudu atiku durung dalil iki mang sing narik, bener iso narik. Lha ngono Pak Cai. Dadi engko seimbang ati enggak? Nek kene wis gak fana meneh. Wis diungge ya krasa. Yes. Atas kancane males. Lek mangga wae. Yo kabeh Gustine ae. Kabeh Gustine ae. Nah, sehingga kan balik meneh. Nang kono ati ya kudu ngerteni mlakune ki rono, engko manggone yo ngerti nek mriki mang, karena keluar ya kudu dingerteni. Supaya apa? Ati ku ping gak anyut ning jero. Nek hanyut ning kono hampa kabeh. Nek hanyut. Nah, supaya enggak anyut kita tarik keluar lagi. Sehingga kita keluar mah ya ke diri kita sendiri. Jadi gimana? Berarti diperlukan itu Pak Jai. Alat itu. Allah tidak merubah nasib suatu kaum sebelum kaum itu merubahnya. Wow, mang pripun ning jero wis kene apa-apa. Tapi niku ada suatu perubahan, alim-alim. Metu ana perubahan. Oh, iki titipane. Titipane aku dijiwet ya lara, paling. Lah emang itu aku lah Gusti Allah dijiwet. Sing jiwet Gusti Allah, sing dijiwet Gusti Allah kan. Ngene Pak Yono. Enek Pak Yono san. Nek wae lek Pak Yono. Hilang. Tapi ayat syariat niku penutupane nggih pancet niku. Nggih. Tapi kan tem niku kan Enten tegese enggak terlalu ke dalam itu enggak. Jika Allah menghendaki keburukan bagimu, niscaya tidak bisa menolak. Iya. Ya karena kan kita kan yang kita ngeliki ciptaan bukan yang menciptakan. Ya. Kalau di dalam tadi yang menciptakan, kalau yang ini ciptaan.
Nek ciptane panggane rasa nih wajai. Nggih. Lah ngono lah. Dalam kono api jalan-jalan Jalan-jalan. ning rohani awake dhewe. Pripun Pak No nggih. Nggih. Nuwun. Pun sehat. Alhamdulillah. Terus operasi jenengan. Dereng. Oh, dereng operasi. Anu jantung, anu sampai ditinggali iki tanggal kali bosan. Itu tinggali ada kesumbatan Yang tersumbat napa nih? jantung. Oh, jantung. Tinggali sering pun bocor kan. Nek bocor tambal. Iya ini. Nek bocor tambal. Mulai wonten ingkang badhe tanglet monggo. Jantung bocor itu sing di kamar apa nih? Nek jantunge bocor Sing di kamar apa? sing di Ditambal. Sing ditambal. Lambene. Lambene. Lah sing muni bocor lambene kok. Nggih ta? Nek jantunge gak ngomong, Pak. Lambene sing ngomong. Oh, ini mau jenengan ini. Dengan kenten. Lah kula kandel ya. Oh, kok seragamnya. Lah niki wau king pabrik. Oh, ngoten. Los niku dari pagi Dari sore pagi, sore sampai petang. sip kedua ning kene. Eh, Sip kedua kali jenengan iki. Anggelukan iki. Jadi kan kita kembali ke ciptaannya supaya apa kita kembali bisa merasakan pikirannya, bisa ngerasa ning atine sehingga apa engko iso aktivitas. Ya pengalaman tadi dibuat apa? Pengendali di diri kita sendiri. Lah engko kedepane melangkai engko ati kemang wis gak suudone nang ngene liyane. Awet dhewe nek kono ya wis gak ngaturne nang Gustine. Awet iki ora protes ning Gustine. Awet iki mah diparingi gak penak, oh gak penak protes. Penak protes. Lah temen iki wae kan nrimo ing pandune Gusti. Dadi piye sekabehane apapun yang terjadi di diri kita, iku wis kena protes. Kene mbok iki mang sing jantunge bocor apa jantunge bompet kene protes. nggih, jantung bocor sing tambal jangkeme. Nah, tetesin niku mungkin. Sehingga kados wau kan kula tarik ten katon jenengan kalau ajak ten alam niku. Rasane semrep kiambah. Lah semrep jenengan terus jenenge nyekseni. Ya niku lho, Pak. Lah mangke enggak tembung jarine. Enggak tembung jari Pak Jai. Pak Jai tukang ngibul ngene. Ora percaya. Tukang ngibul.
Wah, kudu imbang, minggu sampai teko omah ngono terus repot. Nah, masuk ke alam niku wau niki pemetakan alam niku kembali ke ciptaane. Yang kono mlakune awake dhewe. Engko wis gak rumangsa abot tenan. Gak rumangsa iki mang nduncelno. Gak rumangsa bingungno. Ngoten. Sehingga tumbuh ning awake dhewe suatu kesadaran. Nek wis sadar kaya ngono, ya nek wayahe kerja ya kerja, wae manjing-manjing, wae ngopi-ngopi, wae dolen-dolen, wae ngaji-ngaji, wae kumpul kali bojo, kumpul kali bojo, kumpul kali keluarga, kumpul keluarga lho ngoten malian. Nek kono wis gak sikut-sikutan meneh. Nah, ten niku napa sedayane ten pikiran awake dhewe ten manahe awake dhewe netral. Ana kono ade orang nakoni aneh-aneh meneh. Wis gak kum-kum ning banyu ya ora. Nek iki kum-kum ning kolam. Nah, iki kum-kum ning kolam. Kolam dikum-kum. Kolam buatan. Mane dia kan kademen kan jine jin banyu iki. Rasa adem kan jin banyu. Nah jin banyu sing mlebu ning awakmu aku tak ngomong jembe jin banyune ya. Sing rumangsa adem kan jin banyu iki. Karena kan bisa awakmu nglebokne nalikane kum-kum. Iya. Pas bentangi jin sing masih banyu, Iya, kum-kum iku. Iku jin banyumu lho kono. Adem ae rasane. Ndak ngomongi jin banyune iki. Lah iya nek ngomong jin banyune. Lho, ngapa awakmu jin lho? Jinmu sing ngomong, tidak awakmu. Dilebokne ngono. Lho, nang jero kok dilebokne iki ta? Lah terus piye? Aja dilebokne wis nang jero kok dilebokne. Ya tinggal kan ngomong lah. Kayak biasa ya. Kok biasa ngene kan? Yo enak-enak. Kan metu kan. Ya ben ngobrol sik to. Lagi syuting. Entang no. Ini metu kok gak iso. Wis mati Ini lho. Yo gak iso. Aku ngomong sih. Wis kan lewat Pak Sodir. Oh gak iso. Itu pakai kok. Entang Yang kamu kok lawang ini. Ayo jin banyune iki. Ayo. Kang Samsul ndang. Ya. Enggak bentra kademen ae biasa kademen katuan. Gigil ya. Kok pengen kartu naik. Ya kumpul bojone ayo. Oh, gila. Ayo kan. Hah? Stop. Hmm.